monggo ingkang badhe ngresakaken tiban menika badhe dipun wiwiti monggo. Wancine wis ketiga udane durung tiba truwulan polowijo dogogrok tantuk toyo kene kene kanca batur yuk padha ngumpul yuk ada tumumpul pring Gusti Maha Agung sapa wani tanding tiban marang mami atine anyenyuwun udane enggal mudhun kene kene pacutane yo bangkeane yo pacutane geleweran getiye wancine wis ketiga udane durung teko truwulan polowijo dogogrok tantuk toyo kene kene kanca batur yo padha ngumpul yo tumumpul pring Gusti Maha Agung sapa wani tanding tiban marang mami atine anyenyuwun udane enggal mudhun kene kene pacutane yo bangkeane yo pacutane geleweran getiye Quran angan-angan samanane kaping pindho salat wengi lakonono ping telune wong kang saleh kumpulono kaping pate weteng nira ingkang luwe
yang suwe sekabai sopo bisa anglakoni insya Allah Gusti Allah ngijabai ngawiti engson iki singiran kelawan muci maring pangeran kang paring rahmat lan kanikmatan rina sepeng telu iki wau welajuk niwel ping papat ayo kurang sitok yo wau welajuk niwel teroji ya 5 kali gantian ayo ayo Mas Madon hati-hati yo. Satu. Ya, dua kali. Yo. He o, he o. O, he o, he o. He o, he o, he o. He o, he o. Oi. He o. Estinata ing prasastina santara. 3 kali, ayo. Tanah Jawa nyata papane satriya. Taheng lutira ambil luhur 4 kali ayo kurang 1 kali bangsa kota Blitar iki selasa wijine kasatri ya monggo Mas salaman salaman ya sahabatan batine. Ya, iki Pak Darmaji Pentol kalian Pak Jamat. Ayo. Dadi papan lapue. Aria Bima Putra paling asma. Bukti daya muri rayu ne bangsa.
Rodok tengah, rodok tengah. Kasatrian uga seno katine Supriyadi wis kaloka asmane. Siji, ayo. Kodam liter dadi bapak lapuwe. Ari loro lima putra paling asma. Papat, ayo. Kapitulas Agustus papat limo. Limo. Gunung kelut jumlah.
Ayo, ayo. Ake kurban lan sing podo musim. Jagat betul. Peng telu, yo. Sabening kedut. Jumlah kurban dasi papat kurang siji. Salaman, salaman, ayo salaman mas, salaman sahabatan, ayo. Kelening nyambar aku sua, ayo eling kang moho kuasa, Blitar Malang. Piye mas Narto, lanjut. Yo, yo, satu lagi, yo. Ake kurban lan sing podo jagat beteng sinabening pedot jumlah kurban dasiku nang sederek kita sedaya. Alhamdulillah. Dalar estri anom lan tuwa. Ayo sini ngarep duduk. Pumpong ije ono ingin donya. Ngadep penganggur podo ilingo. Elingono yen bakal ketimbalan imbalane ora kena wakilan ya Allah imbalane kang maha kuasa yen ra gelem bakal dipaksa salini apa nganggo putih yen wis budal ora kena muleh tumpakane kereta dawa arodane arodo manungsa cukane ngang mlebu kuwa akuane ora ana lawange atur dhewe ora ana kancane ora bantal ora kelasa angemu ngamal sangune mati tumut agama sing ati ati kanggo suwan kang maha suci bengi iku gelis ilangi bangi iku
gelis padang nyawaku. Yen wis ilang piro ragatku. Gorne curang diuruki, disiram kembang melati. Tonggo-tonggo bodoh ya, nyawang tadi. Kesenian di tangis sayoni diperankan oleh para tanggane imane kurang satrio ngatine dari desa Banjaranyar kecamatan Keras terima kasih Kabupaten Kediri. Sa-ugel.